sinebut pahlawan putri Sri Huning Mustika Tuban kendang tayub kok rada dicilekke ya Mas Ciblone kudu sing kemlinting kae. Ding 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 ding. Nah, kudu semangat. Semangat. Suwira kuwur. Kur. Iya. Putra Kanjeng Sira lawe ndongake apa nggo temanten sekarone Pak Sarmadi nggih sakinah mawaddah warahmah amin nggih yo tuk pranggung bajana Goro sing ngendang semangat Mas harus ya, kerja itu harus punya etos kerja yang hebat nggih no gunang menerus kantar wiwit pun wiwit sik iya kuwi lancang nek wis jenenge bebelo bebelo wiratmaya apa-apa nek sajene komplit mesti semangat. Iya. Semangat. Anu. Swasana Sri Huning gugur mongko mustikaning Tuban. Matur nuwun Mas Bayu. Terima kasih Pak Sarmadi. Monggo. Ya Mbak Suci diaturke mengko dikendangi tayub Gonggo Mina sing joget Pak Sarmadi. Ya. Ayo Pak Sar. Yo. Pripun? Ya Mbak. Sri Huning Mustika Tuban Iya. Hey,
duete Pak Sarmadi lho Mbak Suci. Senadyan bekas satiro Bayu Aji Surakarta Hadiningrat yo wong kumpul tunggal tapale wiwitane lungguh teber ngandeng tangane saya suwe Saben jengjer nyekel tangane. banjur ngomong apa aku Suci Mbak Suci. Tangi wong seneng gak sabare wiwitane Lagu cincin saben gunane saya suwe Suwe saben jejer nyekel tangane Banjur ngomong aku tresno adikku digawe ero Kembang melati gawe marane Kembang kecubung gawe hatiku bingung Kembang mawon ora kena mbok sambrana Nora becik agawe lara wanita Bangi rawe iku paridasane Tinggalane kuwe becik aku masih bersama Ki Bayu Haji. Terima kasih. Saya semeleh oleh nyuwara. Nggih. Saya cetha. Iya. Mbak Dita, Dalem putrane wis pirang sasi ta saiki? 6 wulan. Weh, lagi 6 wulan, ya. Cewek napa cowok? Alhamdulillah cewek. Cewek, muga-muga dadi putri sing solehah. Amin. Syukur iso neruske sejarah sing sepuh dadi seniman, syukur malah iso ngungkuli karo ibune. Amin, Bab pangestunipun. nggon kepinterane. Amin. Amin. Nggih. Ya Mbak, tutuke. Wong bagus aku ngenteni Planning kepengin duwe anak pira ta? 6 apa 7 apa 11? Okeh men ya. Duka pinten nggih. Dirasa lek banyak anak banyak rezeki ngoten. Ya, ning ya kudu ditonton karo kemampuan awake dhewe ya, Mbak. Nggih, leres. Program pemerintah 2 anak cukup ngono kae. Nggih. Mula muga-muga iki putri ta. Nah, engko program sing ke depan kagungan putra kakung wis jangkep lanang wedok. Wis bar kuwi wis mung kari konsentrasi ngopeni putrane ya ta. Wis mung kari wisata-wisata wae. Heeh. Mung karek nggo seneng-seneng, iya. Yo. Yo. Santaka
Janji-janjiku yo. Janji-janjiku elek sumadot sing tias Nimas ingsun ya. Nimas ingsun prasapa sinak senan bumi langit Dintake tangis ing tias nganteni padang rembulan. monggo langgamipun dipun aturaken. Monggo Pak Dita. Yo. Yen ning tengah wong ayu aku ngenteni tekamu Ayo. Monggo Mbak. Thank you.